Dodomu kok rata ngono to, Mbak? Kayak jalan tol. Terus sing mbok kotangi iki apa? Alah, manuk cilik kakan cangkem ya iki. Cilik nek pas turu nek tangi yo gedhi. Nyapa? Lah wong ora tak bukane sepiro gedine sepiro cilike. Kok dadak ngomong rata kaya jalan tol. Kon tau meraba-raba ta? Lah nyapa kangelan meraba? Disawang lho ketok. Tau ndeloki tau ngrameti ta? Ora tau kan? Lah wong ora enak sing diremet kok, arep ngremet apa? Gur mek liwat mata batin nang jedek rata matane. Lah tanah disawang ora ketok metutuk. Aku ro ngene iki, wong sing kakean cangkem ngene iki biasane manuke cilik mengkeret ora ndendok. Cilike iso gawe weteng blending rumangsamu. Bocah ora toto moro-moro ngomong ngono. Oh, Nggonku iki aja nggo dolanan. Mergo nggonku dawa kaya gedang. rondo ora mati. Awakmu saiki kok sombong men to? Dicat gedhe mben lho. Aja neh dibales. Dibuka lho ora. Aku iki kerja leng-celeng. Mbok kira aku ning kene iki dolan. Lho, kok jaran malah nyeleng-nyeleng nih. Lah rumangsamu sing kerja ya apa kowe tok? Aku lho ya kerja. Tapi mosok ora enak wektu blas. Lah, kowe lho, dapuranmu lho. Diampur. Kok teko dapur barang to? DM aku mbak aku ngono ki meneh butuhe tok arep ngutang dhuwit. Lah terus apa lho sing arep utang duit kowe iki? Aku lho wis bayaran nyapa golek utangan. Rupa kaya tutup ompreng Rupa kaya tutup ompreng tapi ngangeni le. Muga-muga nomore ra kleru. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Ada yang bisa saya bantu? Leres niki kalih Bu Tania. Ya. Nyapa? Rinyo tak omong. Nyapa? Tibake nyusoni bojo saurunge turu manfaate janung akeh. Mosok apa ya? Oh, ning wajahi tambah wayu. Mosok. Dadi awet enom. Terus Apik nggo kesehatan jantung. apa neh? Mencegah kanker payudara. Apa neh? Mencegah penyakit paru-paru. Terus? Menghilangkan stres. Yo, Menurunkan berat badan. jonekno. Yongko to ya. Joto selara betah. Engko ae ya. Joto jajal. Engko ae turu-turu gitu. Mbak, cowok idamane sampean sing piye? Hitam manis. Kaya aku lho. Golek sing setia apa ora? Nek golek sing setia saiki wis langka. Jare sapa? Nek sampai enek cowok Indonesia sing setia, cukup satu wanita, tidak memandang fisik. Di alamate, jaluk nomor WA-ne. Rasa adoh nek golek. Aku lho idamanmu banget. Aku ki dadi wong wedok ngene iki bingung ngontek beras entek gula entek urung bayar SPP anakmu kreditan motor apa-apa. Nyadong kok 50 tak ngono ki jane karepmu piye. Wong lanang kaya ngene iki aku ora betah dadi wong wedok nek kon golek utangan terus. Aku ora iso. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to saliyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dek ingi enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik, Ngerti aku nek kowe iki apik. pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk.
kok ditawani manuk ae asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne cilik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrok terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu karo adah tok mbok tawakne. Mangsa ku lambene njeluk diancel. Oh. Ora percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis, Terus tapi nek rapi durung, wis angel iki. jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajal iki lho. Piye rasane? Sumpah rasanya Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok ketagihan rasanya. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Poso Mbak Jinan. Ya ora poso ndak. Gak poso. Poso. Oh, poso. Sahur gak? Sahur kira ya. Aduh. Salat yo poso. Ya salat yo poso. Yo madha. Muga-muga mlebu surga ya, Mbak. Ya sahur. Lele salat nabi. Salat kene. Ngadep pundi? Madhep ngulon. Ngene lho. Kene. Mbak Mia, Apa? aja galak-galak to dadi wong. Lak celuk tok ae. Ora mbok kei popo mbok celuk tok ae. Gampang kok tak wae jajan, aku tuku jajan wokeh. Pani ya? Lah nyapa ora wani, wong sik Padang lho. Lho kok jaran. Ora sanesu-nesu to. Engko tak wae jajan. Ceritanya aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke. Sik, Jim, tak golekno ngamper ndas. Sik, endi mah. Piye to jane iki? Jajane turuk bintul ya. Iya. Awaknya selam nawang. Ulian menikah dengan suami yang tidak tepat. Maksudnya ini? Coba ya awaknya menikah jak Kim Jong Un. Bisa awaknya bilang degeng. Sing uyak mangsi di paon. Hawane kok pengen kentu ae piye iki? Kentua Mas, kentua. Nek musuhe rasa mbok kone ya budal. Pergo apa? Rugi leh sunat. Lah iya. Terus piye iki? Golek bojo. Aku ora iso golek. Golekno ya. Eman-eman kundasmu, eman-eman. Lah iya. Ngomongi kudu kentut dikentukno. Rasa dimpet. Lah piye neh tarah yo kahanan. Rugi kowe, rugi. Lah arep piye meneh? Aku iki eling bentuke, tapi lali rasane. Cangkem karek gawe uslak-usluk metu mbakmu. Ngene iki panggase wedok sing dadi gedibal. Allah, dhewe yo gayer-gayer. Bi. Bahasa Inggrisnya bisu makan belut ya apa to? Aku tekok rono rene urung nemu jawabane. Awakmu iso apa ora? Ya mau ngene. Lah nyapa kowe iki malih bindeng? Sik, Lah arep nang ndi kok sik iki? ora ora nek aku ki MMKN to ya. Apa neh wi? Kok lagi krungu aku. Maha mengetahui komentar netizen. Sopo ya? Ari Iwan. Lah. Sik enteni, tak pikire. Iya, aku ya sabar kok ngenteni.
Maha guru dalam bayi dalam kurung otak komputer akan memikirkan jawabannya, tidak mungkin salah. Yo ndang no nek iso. Sini anak muridku iki nek salah. Lah nyapa ngono kuwi? Komputer iki. Lah kok canggih men. Piye? Wis nemu burung jawabane? Wis enek jawabane. Yo ndang nek wis enek. Bisu ditulis. Lah nyapa dadak ditulis barang? Diangen-angen lo iso. Bisu. Wi mut. Tulisannya mute. Bacane mut. Iya. Lah nek makan. Makan kui it. Belut kui il. Jajal digabung. Bisu makan belut. Artinya dalam bahasa Inggris adalah mut iti. Apa mau? Bisu mut. Makan it. Belut il. Mut it. Mut it. Astagfirullah. Wis bola-bali aku ngomong karo kowe, nyambut gawe iki sing bener. Iki yo bener ngono kok. Ngerti nek arep bodo nyambut gawe do tangane digegem. Lah nyekel pancol nek ra gegem piye begar yo jeblok goblok emen. Do butuh duit ora kowe iki? Butuh. Heh? Lah yo butuh. Sampung urung ado nyambut gawe. Yo durung bocah ngono kok. Ya we do pringusan do ora gablek. Lah iki karepmu piye to? Ya aku nyaluti kafe no. Lah mosok wis kaya ngono iki. Lah terus piye aku carane barang wis rusak. Aku iki terus ora tok kawin. Terus sapa sing ngopo karo aku, Mas? Opo aku terus tak telonta. Mama yo ora ning demoka. Lah wis kowe wis ora karo-karuan kaya ngono. Mari pesane aku wis tak gawe semiyang-miyang kaya ngono, Mas. Ngono ki nek sing ngono kuwi pemaine ki ayu nang ketoprak ngono kae. Patut, pantes. Lah kowe bareng ngono ki malah kaya kalau padas gempal. Kowe aja sia-sia. Mas, Ya apa, Dik? baru pulang. Iya, Dik. Kok telat? Lembur. Garapan karek saedik lho dibarne pisan. Lembur. Iya, Dik. Lembur apa kemana? Ngelembur, Dik, terus mulih dijak nongkrong cacah gitu. Nongkrong dulu. Iya. Sama siapa tadi? Yo karo cacah atau karo sapa neh? Teman-teman toh? Iya. Itu tadi di atas meja itu ada undangan loh, Mas. Lah undangan apa, Dik? Ya ndak tahu, coba kamu lihat. Kayaknya dari temenmu dulu, Mas. Kok temen toh? Mantan. Alah, kumat neh padumu cemburu toh. Ya memang dulu cemburu, sekarang sudah ndak. Lah ora cemburu lu ngomongnya koyok gelo ngono. Ya dulu kan aku belum tahu lah ternyata barangmu kuwecil kayak gitu toh. Lho kok jaran. Lah wong cilik ae yo ngimel ae lho. Kok muni ngono wis saiki. Sekarang udah tahu ya ndak cemburu aku. Padumu cemburu ketok ulatmu lu peteng. Endi jane undangane? Itu loh di atas meja itu warna kuning itu loh. Iya toh, indah toh? Iya, Kamu datang ndak? Kapan itu? Minggu sok mben wi lho. Hari Minggu? Iya. Kok karo awakmu ya? Aku dhewe yo ora tatak no. Hari Minggu aku kerja, Mas. Alah sedelut ya lho. Teko ndang langsung mulih ngono lho.
Nggak bisa, kamu datang sendiri aja loh. Ya wis tak budal dhewe nek ora iso. Ora teko ya ora menak. Kamu dandan yang ganteng loh ya. Jangan malu-maluin aku loh. Susah payah aku dulu ngerebut kamu dari dia loh. Iya, ora dandan wis ganteng. Udah sampai sekarang kamu bergadus. Kok dibilang aku rugi lek ngerebut. Iya, aku paham kuwi. Wis senajana kucritmu kuwi cuwilik mentik. Yo, kok jarang sik dibahas toh. Wis toh engko tak pakanane bendang gedhi. Wis nek mandi kono lho. Ya wis aku tak adus sik. Ya, Aja lali gekne kopi sing pahit teh. Engko nyawang awakmu kan dadi manis. ya nanti tak bikinin kopi. Ya wis tak adus sik. Mbak, masak karo ijlik ini enak ketoke. Itu malah cengengesan. Iya, apa meneh terus diumbulin tumpang kompor, Mas. Jan mau wening wi. Terus jemput kamu ke Slomet geni. Lho, kok jaran. Yo ngalah, enak, Mas. Enak dengkulmu melocot wi. Mbak, sampean iso dadi rondo ping 3 piye to ceritane? Ceritanya gini loh guys ya. Piye? Aku kan uangnya suka berbagi. Berbagi kok bojo iki. Sama-sama kan nek rondo iki di bojo. Terus ketok iki ya sangat membutuhkan bojoku. Akhirnya bojoku tak sedekahne ning Mbak Rondo iku mau. Apik men Mbak sampean. Jarene berbagi itu indah. Ya, Sing diomong indah iki ngondi? kurang oleh piye aku, Jal. Gitu akhirnya aku jadi rondo. Paling bojone sampean iki waleh karo sampean. Mergo gayane sampean iki kurang nyeni, makane golek liyane. Siji tambah papat kuwi 5. Alah, paling mampu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep toh. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambut rasi? Gayamu paling mambut rasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambut rasi ki lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanang iki uripe hampai mergo gak duwe dhuwit iki lho. Plonga-plongo tolah, toleh. Wah, ning omah iki aku dodol tempe mendoan. Wah, jenengan ra tau ngrasakne tempeku to? Wah, jenengan ning ngrasakne. Mumpung dereng kebacut ampun. Lah ngopo? Tempene bosok, Pak. Bisa. Kula kenal kalih Ekan iki teng pasar critane Iya, riyen. Mriku dodol tempe, kula dodol manuk. Lah manuk kula mabur notol tempene Kak lenger, Pak. Ngungkuli corona. Mergo tempene bosok niku wau, Pak. Pun jenengan nek ditawari tempene Kak, ampun. Iki ora sah memberitakan kabar hoak kuwi jenenge kan jatuhkan apa jenenge daganganku. Ora, pokoke aku kudu menyehatkan bangsa. Lah pokoke bangsa iki ora entuk mangan tempemu. mergo Bosok tempene. Lah salahe manukmu sing dridis kok. Lho. Ngerti tempe tak dol kok ditotol. Pokoke takon nginguk tok kok jano kok.